Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Wa qad qala ta'ala fi kitabil karim a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu sabiru wa sabiru wa rabitu wa taqwa la'allakum tuflihun. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu. A'udzu bika min syarri ma sana'tu afu laka bi nikmatika alayya wa a'udzu bika min faghfir fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Bismillahi la yadurru ma'asmi say'un fil ardi wa fis sama wa huwas samiul alim. A'udzu bi kalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Sedaya monggo kita lanjutkan kajian Al-Qur'an ya. Kula maca surat Al-Baqarah 155. Insyaallah dengan sampun apa ayat nikah. Sampun surat Al-Baqarah ayat 155. Kita bahas. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Surat Al-Baqarah 155. Walanabluwannakum bisay'im minal khawfi wal ju' walanabluwannakum bisay'im minal khawfi wal ju'i wa naqsim minal amwali wal anfusi was samarat minal khawfi wal ju'i wa naqsim minal amwali wal anfusi was samarat wa basyiris sabirin alladzina idza asabathum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ulaika alaihim salawatum mir rabbihim wa rahmah. Ulaika alaihim salawatum mir rabbihim wa rahmah. Wa ulaika humul muhtadun. Allahumma arhamna bil Qur'an wa ja'alna imama wa nura wa huda wa rahmah. Allahumma dzakkirna minhu ma nasina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa ana an-nahar wa ja'alna hujjatan ya rabbal alamin. A'udzu billahi samil alim minasy syaithanir rajim min hamzihi wa nafthihi
bihi wa nafsi. Walana baluwannakum lan yakti temen-temen nguji temenan ingsun ing sira kabeh jangan temen ingsun nguji temenan ing sira kabeh bisain kelawan sewiji-wiji minal khaufi saking rasa wedi. Jadi rasa wedi itu adalah ujian. Sinten sing boten enggak ada rasa wedi. Yang kemudian rasa wedi. Wedi kanan, wedi melarat, wedi loro, wedi ditinggal, dan sebagainya. Jadi mesti. Jadi rasa wedi juga merupakan ujian. Dan kau kabeh mesti diuji. Temenan mesti sing lara diuji, sing sugih diuji, sing enom diuji, sing tuweti, sing lemu diuji, sing guru diuji, kau kabeh diuji. Bisain kelan suwi-uji minal khaufi saking rasa wedi. Rasa wedi menika termasuk wajib lan rasa weteng luwe. Jadi melarat apa keluwen menika termasuk ujian. Lah wana kasih minal ambal, wana kasih lan kekurangan minal ambal saking bodoh. Jadi kekurangan bodoh menika termasuk ujian. Tetes rasa wedi, kekurangan bodoh, rasa luwe menika adalah ujian. Wal anfusi lan awak, kekurangan awak sing biasae melaku tutuk dindi bareng diuji dening Allah lungguh ngadeg niku sik sretengan ngoten dengkule lara pungkule lara gegere lara mereka semua adalah wanak simina amwari wa anfus kekurangan awak. Jadi kadang kena angin ngoten meriang dan seterusnya. Jadi mereka termasuk apa kekurangan awak. Wasamarot dan buah-buahan. Nek wong tani duwe kebon, kadang-kadang tanduran itu mboten woh. Padahal nggih mboten enten napa istilahnya? Gangguan omo. Kula eling zamane Krismon tahun 98. Nggih. Wekdal niku kula nggih pun nikah, terus kula mantuk ten Pare. Terus emak niku ngeten. Lah iya klopo lho. Biasa lak nguwos e, mboten enten musim ta klopo. Lah wanci Krismon niku lho mboten medal, mboten nguwos, ngoten. Terus kula menang, oh berarti ya wis bumi ini ae wis gak gelem ngekei rezeki ngoten. Jadi dari Krismon itu mboten namung duwike sampai buah-buahan nggih berkurang ngoten. Ngantos kados ngoten niku wae. Kekurangan buah wasama wa syiris sobi. Berbunga wong kang padha sabar. Jadi menawi kula sedaya ngadepi ujian kalau wau Allah memberikan kabar gembira kanggo wong sing sabar. Wonten surat Muhammad 31 walana baluwannakum hatta na'lamul mujahidina minkum was-sabirin wa nablu ahbarakum. Surat Muhammad surat ke-47
ayatipun 31. Temen ingsun muji marang sira kabeh hatta nak lamul mujahidina minkum sehingga awaruh endi wong sing temenanan jihad wasabirin dan sabar wana balu ahbarakum lan nguji ing ahbar sira kabeh. Jadi kekurangan pondok, kekurangan awak menika ujian supados Allah menika semerap hatta nak lamul mujahidina minkum wasabirin sehingga Allah endi roh di wong sing jihad lan endi wong kang padha sabar. Wonten surat An-Nahl 112 surat ke-16 fa'ada qahaw libasal ju'i wal khaufi lan Allah ngincipake pakaian luwe wal khaufi lan wedi. Ya alhamdulillah kalau pada sedaya boten ngantos ngalami ingkang kados ngeten niki. Jenengan saged ningali beritae wonten pundi Palestina. Terakhir niku berita saking Sudan. Menika mboten namung keluwen tapi nggih rasa wedi, mboten enten rasa aman. Bila saking menika rasa aman menika adalah termasuk nikmat Allah ingkang ageng sanget. Nek mboten enten rasa aman jenengan ngaos ngeten iki mboten saged diuber-uber. Mulane kula sering pesen karo-karo sampean gak temenan oleh ngaji, sampean tulinan tok. Akhire pos-pos terpenting angkatan darat, angkatan laut, angkatan udara, kepolisian dikuasai karo wong komunis PKI. Sampean ibadah gak iso tenang. Sampean sholat tok ora dijarno sholat, sampean diuber-uber oleh para dipateni. Jadi mboten enten rasa aman. Ngoten niku nggih pun terjadi tahun 65 PKI merajalela wis pinten-pinten kiai ustaz termasuk pengasuh pundi pondok gontor niku diuber-uber bila dipateni. Akhirnya Allah tetap menyelamatkan. Jadi libas salju wal khauf pakaian luwe lan wedi. Alhamdulillah kalau saya dalam kondisi aman boten ngate enten rasa wedi. Wana kasil minal amwal kekurangan bondo baik itu rupa emas perak kadang-kadang tabungan kalong ngoten nggih ya napa ngoten nggih. Ya saya tabungan itu lebih-lebih terus kena krismon, kena sembarang unda-undaan, pertama unda, pertalite unda. Ini kabar terakhir terus pertalite dihapus. Lantas pertama menika adalah termasuk apa? Nggih ujian. Diuji jenengan termasuk yang gak sabar napa? Lah ujian menika kadang-kadang dari teman kita masing-masing. Wonten surat Al-Furqan wa ja'alna ba'dukum ba'din fitnatan atas biruna surat 25 ayat 20. Wa ja'alna ba'dukum li ba'din fitnatan atas biruna wa kana rabbuka basira. Surah Al-Furqan surah ke-25 ayat 20 ayat bagian terakhir. Lan ingsun dadekake setengah sira kabeh mari setengah iku fitnatan sebagai fitnah, sebagai ujian atas diruna ana sabar sira kabeh. Wa kana rabbuka basira lan pangeran sira iku zat kang awas, zat kang ningali. Jadi antara suami istri, suami menika ujian bagi istri, istri ujian bagi suami. Imam ujian kanggone makmum,
imam lan saterusipun guru ujian kanggo murid, murid ujian kanggone guru, bos ujian kanggone bawahan, bawahan ujian bagi atasan dan seterusnya, masing-masing sebagai penguji. Atas biruna saya sabar apa enggak ngadepi kekados yang ngaji ngeten iki ustaz sebagai ujian kanggone santri, santri ujian kanggone ustadz dan seterusnya. Jadi sebagai apa? Saling menguji. Atas biruna saya sabar apa enggak? Mulai tutup ayat wa basyiris sabiri. Beri kabar gembira kanggone wong sing sabar. Wonten surat Az-Zumar ayat 10. Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Surat ke-39 ayat 10. Akhir ayat, sak temene Allah netepi ganjarane wong sing sabar bighairi hisab kelawan tanpa hitungan. Wa basyiris sabirin. Beri kabar gembira kanggo wong sing sabar. Sak temene Allah netepi ganjarane wong sing sabar bighairi hisab tanpa hitungan. Sabar, sabar, gampang muni prakteke. Nggih, gampang kan muni. Misale mungkin apa? Kanca utawa tangga itu kenging musibah, kadang-kadang kita saged memberikan hiburan. Kowe sing sabar iki kabeh takdire Allah, kan ngoten. Nek isih enom cepatir butuh apa sih nang aku apa sih enom sih gampang muni sabar ngoten niku wae. Tapi begitu awake dhewe isih kena musibah ucapane niku terus pundi ngoten. Lane nggih gampil muni, gampang muni sabar. Nanti zaman Nabi niku enten tiyang estri niku nangis teng kuburan, duka nangisi bojone, duka nangisi anake. Akeh tegur Nabi, sing sabar niku enak sampean muni sabar, sampean gak ngalami kaya aku. Akeh diparani wong, sampean kenal wong kuwi? Gak. Nabi ku mang sing gawe nasihat. Akhirnya terus nututi nang Nabi kula pun sabar sakniki. Dalaku as-sabaru inda sidmatil ula. Sabar iki ya nalikane pukulan pertama kata. Wah angel niku. Begitu kena musibah, bojo meninggal atau anak meninggal, anak satu-satunya misalnya meninggal, langsung sabar. Kadang ya ngamuk-ngamukin. Baru dipikir-pikir akhirnya baru sabar. Sabar itu ya nalikane pukulan pertama itu. Sing nate ngalami saged ngraosaken kelangan bojo, kelangan anak, kelangan bodoh. Terus bapak syiris sabiri. Beri kabar gembira kanggo wong sing sabar. Wong sing sabar itu sing ya apa sih? Berikutnya ayat alladzina wa akeh ida asobatu nalikane ngeneki ing wong akeh apa musibah qalu ngucap sapa akeh inna lillahi inna saktamene ingsun lillahi kabehane Allah wa inna lan sedene ingsun ilahi maring Allah raji'un wong kang padha bali. Berarti yang niku nek nggadahi keyakinan bakal balik nang pangerane, atine niku selalu sambung nang Allah. Begitu kena musibah inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kadang-kadang kesawan ngono pisuan dhisik nggih. Ancuk sama gua aku gedang iki mah mau dhisik. Lah nek wong
selalu eling nang Allah, inna ilaihi raji'un. Jadi kadang-kadang nek mboten eling nang Allah, mboten saged sabar niku mesti ngamuk-ngamuk dhisik ngoten. Mulane pernah suatu saat anak Nabi niku kepaten anak lanang. Terus nyeluk Nabi jadi utusan nanggawe Nabi Muhammad sebatas dugi mergo putune meninggal. Akhirnya Nabi pesan, ya wis sampekno salamku sing sabar ya, Allah yang memberi, Allah yang mengambil. Akhirnya tertekan teman. Wow, pun kula samaken saya mboten purun mriki cuma pesen Allah sing paring, Allah sing itu. Akhirnya si anak iki wau pesan malih. Wis kok teko mrene pokoke. Mosok putune meninggal kok gak mrene. Akhirnya Nabi sak rombongan dugi putu niku wau anak lanang niku dipangku dalam keadaan lemes, terus Nabi niku mbrebes mili ngoten. Lah sahabat niku, lho Nabi napa niku adek mbrebes mili bareng. Dipikir nek gak apa nek nangis juga gak sabar ngoten. Akhirnya Nabi jawab, lho iki rahmat sing dideleh Allah ning gone atine manungsa. Dadi nggih brebes mili nangis tapi boten sampai berok-berok, gak sampai nyuwek-nyuwek klambi napuri rai ngamuk boten. Dadi cukup brebes mili. Wa inna ilaihi raji'un. Inna ilaihi wa inna ilaihi raji'un. Dan itu mboten saged nglampahi ingkang kados mekaten menawi mboten napa sambung mboten eling dumateng Allah. Tapi nek atine selalu ingat dumateng Allah bahwa segala kalau Allah yang memberi, Allah yang mengambil, menika mboten saged sabar. Ini tuh gambar diucap praktek sing berat. Sedherek kang mulya, pengalaman kula nalikane nyonya kula sakit niku pun parah. Manten salat niku kula ndonga, ya Allah, nek pancen iso waras jenengan warasaken. Nek sekiranya boten saged waras pun jenengan pendhet. Sanggup mboten. Dan tiba dipasrahkan dumateng ya Allah, nek pancen iso waras jenengan warasaken. Mbok menawi kematian menika langkung sae jenengan paten. Akhirnya dinten Selasa niku meninggal. Nggih. Jangan pun dipasrahkan dumateng Allah. Lah saderenge dinten Selasa niku dinten Ahad kula pun pesen dumateng anak lanang. Kuwate teko Allah dipasrah nang Allah, lek pancene Allah niku ya wis wayahe. Jawabe si anak lanang, kaya sampean wis siap ngono siap ditinggal. Lah saderenge kula crita ngoten dumateng anak, kula kon nate nulis buku tentang masalah kematian. Jadi napa saderenge niku kula pelajari, kula sinaoni kangge prakteke ngaten. Dados dinten Selasa niku meninggal. Nggih boten enten ingkang nangis. Sing anak wedok niku pun tiwarah ring sing uripe niku. Akhire mati aja kok tangisi ngaten. Lah kula nate ya ditakoni, nah aku mati sama lah gimana apa enggak? Sampean sing mati dhisik aku wis gak bakal rabi maneh. Lah jawab kula aku gak janji. Masalahnya mboten enten keyakinan bahwa napa kula niku badhe pisah ngoten. Mboten gadah keyakinan nek bakal pisah. Sapa sing budal dhisik niku mboten enten keyakinan ngoten.
keyakinannya ya sampai tuwek. Dadase niku wae kita kali ngono ya aku gak janji ngoten. Masalahe wekdal iku ya padha sehat ngoten. Bareng ternyata ya budal tenan ngoten. Lah nek niku mboten siap nggih. Ya napa? Jadi niku wae inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kita milik Allah, kembali kepada Allah. Ulaika utai mengkono iku alaihi ing atase wae sholawatun oleh sholawat keselamatan mirrobbihim saking pangirane wae wa rahmah lan oleh rahmat. Berarti yang ingkang keng musibah terus sabar terus eling nang Allah inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ulaika alaihim sholawatum mir rabbihim wa rahmah. Iku lawuhkan oleh sholawat oleh rahmat. Bila saking menika suatu saat Ummi Salamah niku meninggal, jadi Abu Sofyan menika suaminipun meninggal. Terus An Ummi Salamah atani Abu Salamah yauman min indi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam faqalat laqad sami'tu min Rasulillah qaulan sarartu bi qala la yusibu ahadan minal muslimin musibatan fayastarji inda musibati summa yaqulu Allahumma jurni fi musibati wa hluf li khairan minha illa fa'ala dzalika bi. Jadi Ummi Salamah Abu Salamah niku suaminipun menika saking Rasulullah nerangno nek wong suwiji kena musibah terus istirja inna lillahi wa inna ilaihi raji'un summa yaqulu nulin donga Allahumma jurni fi musibati wa hluf li khairam minha. Allahumma ya Allah ajirni mugi paring ganjaran panjenengan ing kula fi musibati ing dalam musibah kula. Atas musibah menika mendapatkan pahala. Wa hluf li khairam minha. Lan jenengan ganteni li dumateng kula khairan kang luwih apik minha saking musibah. Akhirnya Ummi Salamah nggih ngoten kepaten sing lanang inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wa majurni fi musibati wa qulli khairan minha. Akhirnya diganteni dening Allah bojo sing luwih apik nggih menika Rasulullah. Lah Ummi Salamah niku mboten napa nggadahi keyakinan sapa sing luwih apik tinimbangane Abu Sofyan niku. Abu Sofyan niku garwane nalikane urip. Dadi Abu Sofyan niku mungke Ummi Salamah wong paling apik, bojo paling apik. Ngoten. Dadi wis kaya-kaya gak ana maneh sing luwih apik. Akhire donga niku wae makjurni fi musibati wa khulfi khairan minha. Akhire diganti dening Allah, diganti Rasulullah. Nggih angel praktek nek gak sambung nang Allah. Nek wong kono selalu sambung eling nang Allah, musibah apa mawon nggih sabar tenan. Ulaika alaihim shalawatu mir rabbihim wa rahmah. Oleh salawat oleh rahmat. Wa ulaika humul muhtadun lan ngono iku ulaika utawi mengkono akeh kang muhtadun wong kang oleh pitutur. Dadi wong sing sabar nerima musibah iku la wong kang oleh pitutur. Nek wong iku nang oleh pitutur kena musibah isa muni inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Setiap
ujian menika dibalekno maneh nang Allah. Jadi kadang-kadang musibah kadang ageng, kadang alit, kadang-kadang dengan musibah itu menyelamatkan seseorang dari musibah yang lebih besar. Kita ambil contoh, enten tiyang niku penggawean niku dodol tahu, ngoten. Lah nek ijing budal dodol tahu rombongan teko omah nang embong niku ngliwati pematang sawah, ngoten. Ijing-ijing budal berangkat rombongan. Nah, sing tiyang niku wae musibah, kepleset taune nomplok ten sabit. Akhirnya nggih ya apa tahu campur ndut. Kene musibah. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Akhirnya rombongan liyane budal berangkat. Wis sampean budal wong tahu ku koyo ngene ya apa bisa budal iso dadal. Wis sampean budal kabeh wis. Akhirnya pangsel mboten sida dadolan tahu karo Rasulullah ya. Nah iya aku mengyo jamaah salat subuh. Awan-awan mengyo wis salat duha, ya wis ndonga njaluk rezeki. Dek mongko kena musibah. Jam 09.00 kena musibah, jam 12 alhamdulillah. Ngoten. Lho kok ngono iya? Ternyata rombongan sing dodolan tahu niku wae montore golek. Ngoten. Kabeh tewas. Lah sing selamat sinten? Sing tahu golek nang sawah. Jadi musibah kecil untuk menyelamatkan dari musibah yang lebih besar. Maten-maten sore-sore ana sing niku ingon-ingon bebek golek tahu sing elek-elek ngoten. Akhire tahu sing kecemplung sawah niku wae payu pisan. Jadi kadang-kadang ngoten niku ngoten lho. Musibah kecil menyelamatkan dari musibah yang lebih besar. Lah niki pun ngantos musibah niku ditanggapi ingkang awon ngaten. Contone kula mawon nggih. Winginane niku asrofi rombongan rekreasi tempat Citang ngaten. Kula nggih pun daftar tapi sering bayar ngaten. Ditalah ditinggal ngaten. Jadi ternyata napa bis niku pun penuh ngoten lho. Ya alhamdulillah lek penuh ngoten. Matur ngaten binjinge jam 09.00 niku alhamdulillah kok aku melok ora ngrepotno wong sak montor kula ngoten. Napa weteng niku mboten eco ngoten mlilit-mlilit dhateng karuan. Lah ceritane jarene dalane menggok munggah mudhun. Ya ngono, bagus. Ya alhamdulillah sih aku ora kabeh. Dadi musibah gak katut tapi ternyata itu memang Allah menyelamatkan dari musibah kecil selamat dari musibah yang lebih besar. Terus menarik lho saya menghadapi musibah nopo mau niku balekno nang Allah. Lek ngono sampean loro ati ngoten. Terus seperti itu ya dalam menyikapi suatu musibah, dan setiap musibah pasti ada hikmah yang kadang kita ketahui, kadang tidak kita ketahui. Dan apa yang ditetapkan oleh Allah bagi kita itulah yang terbaik miturut Allah. Senajan hati gak cocok ngoten. Misalnya gua betul tahu kan sudah ada rezeki malah kena musibah. Menurut hati gak cocok, padahal itu adalah terbaik menurut Allah. Kadang-kadang arwah itu setelah kejadian alhamdulillah ternyata jadi kata peristiwa-peristiwa sebagai pelajaran kang ini pun sedaya
Dados ujian napa mawon menika adalah sebagai pemberian Allah yang terbaik yang sesuai dengan kehendak Allah senajan nanti mboten cocok. Biasa menika kula panjenengan kedah sabar sebab nek wong sing sabar ganjarane mboten dihitung. Innama yuwafas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Allah tetapi ganjarane wong sing sabar tanpa dihitung. Nek kula panjenengan sedaya misale kerja napa Pak tukang misalnya sedikit pinter seminggu setahun ini bayaranmu 100 ngetake boros 1 juta niku lek ganjarane napa buruane terhitung. Tapi nek gak dihitung lan kerja pirang dina gak jawa seminggu nggih mboten karep dihitung dibuka laci dikerawuh duwi nggih ganjarane mboten karep dihitung. Pantun sing abot niku praktek. Kadang-kadang kalau bisa ngandani wong sabar, tapi begitu awake dhewe kena musibah kadang lali sabar nang wong liya. Semanten nggih ingkang saged kula sanggaken mugi-mugi manfaat khususnya pribadi kula piyambak untuk panjenengan sedaya. Menawi wonten kaleresan menika sanesipun Allah mbok bidhe wonten kekeliruan menika saged doa pribadi kula piyambak kula taatan dumateng panjenengan sedaya. Muga paring kepahaman dumateng kula panjenengan sedaya. Allahumma faqina fiddin, Allahumma faqina fiddin, Allahumma faqina fiddin. Kafaratul majlis. Subhanaka Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.